الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. Ma ahbabta syai'an illa kunta lahu abdan. Ma ahbabta ora demen sapa sira syai'an ing suwiji-wiji min umurid dunya saking pira-pira perkarane donya illa kunta angin ana sapa sira lahu maring syai'an iku abdan dadi kawula. Lianna mahabbataka karena sak temene demen ira lisyai maring suwiji-wiji iku tadi natrapi apa mahabbah ing kiadaka ing manut ira lahu maring syai wasiddata alaqatika lan krana bangete kumantil ira bi kelawan syai wa alla tabghiya lan yento ora merkoleh sapa sira bihi kelawan syai badalan ing ganti kama kaya keterangan kila kang diucapake apa ma hubbuka lisy yu'mi wa yusimmu utai demen ira lisyai maring suwiji-wiji iku yu'mi bisa micekake apa hubbuk wa yusimmu lan bisa mbudhekake apa hubbuk. Wa hadza utawi iki dawuh hubbuka lisyai sak teruse. Bismillahirrahmanirrahim. Anna mahabbataka lisyai nika wau iku makna istiqbadihi maknane amprih ndadekake kawulane syai amprih ndadekake kawulane syai laka ket maring sira. Fa in ahbabta mongko lamun demen sira ghairallahi ing liyane Allah Paqadis takbadaka mongko teman-teman dadekake kawula ing sira apa zalikal ghairu mengkono-mengkono ghair kainama iku kepiye dinemu kana ana apa istiqbad saged kainama halih kepiye dinemu kana dinemu apa istiqbad niki kula damel khobar sing maknane niku tam kainama iku kepiye dinemu kana niku kula nakisake kula ngamalake ana apa istiqbad kainan khobare kana sing didhisikno wa ta Allah iku la yuhibbura demen Allah antakuna ing yen to ana sapa sira li ghairihi maring liyane Allah ana iku abdan kawula ai layar do tekse ora ridho sapa Allah bidzalika kan mengkono-kono antakuna li ghairihi abdan. Wa fil hadis lan iku tetep ing dalam hadis ta'isa utai dawuh ta'isa cilaka sapa abdud dinari kaulane dinar ta'isa cilaka sapa abdud dirham kaulane dirham wa zaujati lan bojo wedon wal khamisati lan selendang ta'isa cilaka sapa abet wa takasalan kejungkel sapa abet wa qala al-Junaid lan dawuh sa Imam Junaid innaka sak temene sira lan takuna ora iku pisan-pisan ora ana sapa sira ora ana iku alal hakikati tetep ing atase hakikate lahir maring Allah khabare niki lan takuna ora ana sapa sira alal hakikati lahir maring Allah ora ana iku abdan khabare niku ampun alal hakikah wa syai'un utai suwiji-wiji mimma saking barang dunau kang saliyane Allah laka kedue sira iku mustarikun kang amprih ndadekake kawula wa inna kalan sak temeni sira iku lantasila ora bisa tumeka sira ila sarihil khurriyati maring pertelane sifat merdeka wa alaika lan iku tetep ing atase sira min hukuki ubudiyyatika saking bapa hake sifat kawula ira baqiyatun uti ana turahan baqiyatun uti ana kekeren al mukatabu utawi kawula mukatab iku abdun tetep dadi kawula
ma bagia ing dalam selagine ijik langgeng alaihi ngatasé mukatab apa dirhamun dirham la tangfa'uhu ora manfaati ing Allah apa taatuka taat ira li annahu krana sak temene Allah iku ghaniyun zat kang sugih anil alamina saking pira-pira alam kabeh wa a'malihim lan pira-pira ngamale alamin wala tadurruhu lan ora bebayani ing Allah apa maksiatuka maksiat ira li tanazzuhi krana bersih Gusti Allah taala an ayasira saking yen to tumeka ilahi maring Allah apa makruhun perkara kang den sengiti min khalqi saking makhluke Allah wa inna ma amara kang pestine perintah Allah ing sira biadi taati lan iki taat wa nahaka lan nyegah Allah ing sira an hadhil maksiati saking iki maksiat an hadhi ayil maksiyah iku lima krana barang ya tukang bali apa ma'alaika ing atase sira minal manafi nyatane pira-pira manfaat wal masalih lan pira-pira maslahat fid darain ing dalam dunya akhirat wa dzalika utama ya alaik iku ala sabiri tafadduli tetep ning atase dalan kenugrahan minus saking Allah la ala wajil ijabi ora ing atase dalan wajib ali ing atase Allah la yazidura nambahi fi izzi dalam mulyane Allah apa ikbaluman madhepe wong akbala kang madhep sapa man ali ing atase Allah wala yang kusulan orang ngurangi min izzi saking mulyane Allah apa ikbaruman mungkure wong adbaro kang mungkur sapa man anu saking Allah li anna izzahu krana sak temene mulyane Allah iku sifatun sifat min sifati kang tetep saking propro sifate Allah aljamiati kang kumpul kal uluhiyati kaya dene sifat dadi pangeran wal kibriya lan sifat agung wal azamati lan tegese agung wa sifatu kibriya manane gedhe wal azamati lan agung wa sifatu te propro sifat Gusti Allah taala iku fi ghayatil kamali tetep ing dalam katoke sempurna wa tamamilan tegese sempurna fa ya mongko te sifatuhu iku munazzahatun dibersihake aniz ziyadati saking tambah wan nuksani lan kurang wa hadza utaiki kilaya zitu fi izzihi ikbalu man akbala alaih iku taklilun dadi taklil lima maring dawuh qablahu kang sadurunge hadza mingkoni saking anane Allah iku laya udura bali ali ngatasé Allah apa naf'un manfaat min abidi saking pira-pira kalane Allah wala yalhaqulan ora tetemu ing Allah apa dararun kemlaratan minhum saking abidihi pun sama rusuluka ilallah bijan Bismillahirrahmanirrahim wingi Mbah Kyai ngendikaken mafataka min umrika la iwadalahu wa mahasola laka minhu laki matalahu usia yang sudah kelewat yang sudah berlalu diku tidak akan ada gantinya. Jadi hari-hari saat-saat yang sudah berlalu dari umur kita niku sudah tidak ada gantinya lagi. Misalnya berlalu kosong tanpa ada manfaat sama sekali. Tidak ada amal soleh di dalam waktu-waktu kita yang berlalu, maka tidak akan bisa kembali. Ya, seperti itulah wujudnya, seperti apa adanya besok di akhirat. Sedangkan yang kita hasilkan, yang kamu hasilkan pada waktu-waktu yang kita miliki itu sangat-sangat besar nilainya, sampai tidak bisa dinilai saking pentingnya, saking besarnya. Ya, maka ya monggo selanjutnya terserah jenengan piyambak-piyambak. Masa-masa yang jenengan miliki akan sampean mubazirkan begitu saja, akan sampean biarkan berlalu sing ngono bae. Nggawe omong-omongan, nggo udat-udutan, nggih. Nggo nglencer ngalor ngidul, tiada hari tanpa pergi. Setiap hari mesti lunga. Wis mbah
ora di duit wis pokoke jalan-jalan sing penting. Terserah monggo sampean wis ngerti dhewe. Tapi hari-hari yang kita mubazirkan itu tidak akan kembali lagi. Ya, kosong, berlalu dengan kosong. Ya untung kalau hanya kosong saja, tapi kalau isi tapi isinya niku isi dosa-dosa kan ya lebih tidak menyenangkan, lebih menyusahkan. Nah, sedangkan yang sampean hasilkan dalam waktu-waktu jenengan niku sangat tinggi nilainya, sangat mulia dan tidak akan habis zaman bawah. Inilah maka ulama-ulama salaf as-soleh dulu selalu menjaga nafasnya, selalu menjaga lirikannya, pandangannya. Jangan ada nafas yang keluar tanpa ada manfaat, tanpa ada faedah, apalagi kok keluar dengan membawa dosa, keluar masuk dengan membawa dosa. Nauzubillah. Jadi inilah perhatian ulama-ulama dulu. Tidak ada waktu senggang sedikit aja untuk sesuatu yang tidak ada gunanya. Maka ulama-ulama kita selalu memperhatikan mayaknihi, apa yang berfaedah untuk beliau-beliau. Yang tidak berfaedah niku ndak diambil sama sekali. Nah, kita sekarang ini itu jauh berbeda. Justru banyak hal kita kumpulkan yang punya potensi akan membuat kita lupa, punya kemungkinan akan membuat kita lupa. Nih, pun napa malih sampean ndeloki wong wedok nih, subhanallah. Setengah jam niku kangge wedaan, kangge gincunan, kanggo zikir nang pangeran kan wis akeh lho niku. Niku paedahe apa monggo ngono tok, kelewat wis. Nek diitung we misale dadekke siji niku kira-kira pirang sasi wong kuwi wedaan terus nek dadekke siji. Nah, pun wadus ya ngono, suwine gak karuan. Alah mbak ya biur-biur sing penting resik ndang sembayang, ndang zikir. Ono setengah jaman gak rampung-rampung. Ya apa metu ya padha wae gak ono bedane. Jadi ini orang dulu gak mau, ulama ussalaf gak mau seperti itu. Apa adanya, gak semangkangelan cepet harus ndang zikir ning masjid, ndang mlebu masjid ngibadah, semang goleki sandal sik, semang resik-resik, sing penting kena kanggo piranti ning masjid, sikile ora kotor. Kan ngoten mawon, ngeten. Tur di sana mungkin tidak ada potensi terganggu. Sampean kan kangelan golek sajadah sing apik, dimenyaki sik, wah jungkatan. Nek kanggo zikir karo pangeran wis pira wae ganjarane semirane. Engko ning kono ijek wis terganggu macam-macam. Nah nikulah bedane dina akhir karo dina awal ngoten niku nggih. Terus mereka para ulama ussaleh itu selalu mengambil keuntungan pada saat dan waktu-waktu yang ia miliki, yang beliau-beliau miliki. Tidak menyia-nyiakan umurnya untuk batolah, untuk main-main, untuk tidak ada yang gunanya sama sekali, walaupun sedikit. Nah niku bon zaman niku mangke gawe patokan, gawe ukuran sampean. Aku ngene iki nyak-nyakke wektu para ya misale ngaten. Nggih, nek misale kok sandal sampean niku cukup sandal jepit ngaten mawon kira-kira mboten kesuwen nggih. Mboten kesuwen sebab kene ngarepan ra bakalan ilang dadi ku meneh srek. Nek sandal sing apik nglebokke sik. Nek dihitung-hitung wis menyita waktu berapa saja seperti itu. Untuk ngerumat barang-barang sing ora ana gunane, waktu-waktu kita hilang, kita berlalu. Mulakno wau dikandakno napa nikaten ayat mau yaumal hasrah wa angdirhum yaumal hasrah, ayat pagi tadi.
Ya, peringatkanlah kepada mereka pada saatnya orang itu nanti rugi. Semua orang rugi. Apalagi yang melakukan keburukan. Itu besok di akhirat merasa longso, rugi ya Allah. Orang yang sudah baik pun merasa rugi, longso. Kena apa? Dulu tidak. Saya gunakan seluruhnya untuk kebaikan. Karena di sana nanti ya orang itu sama dengan kita sekarang. Punya tingkatan yang berbeda-beda. Nek saiki sampean omah sampan nolo iso dikejar. Tapi nek sampean wis paten. Semono ya semono. Sebab sudah dibeli dengan amal sampean pada waktu sekarang ini. Wong wis ahli salat tahajud ijek rumangsa, wah ngerti ya maune aku ngene sithik, ngerti aku ora usah gunake iki, wah ngerti aku sabar sithik ngono wis, wah wis ngaten mawon getun sedaya niku mangken nggih. Naliku ngulang wa angdzirun yaumal hasrah niku maksude ngaten. Ten hadis niku dipun ngendikaken bahwa nanti akan datang pada saatnya di mana hamba itu akan merasa rugi ketika waktunya tidak dibuat zikir. Ini hadis min saatin ta'ti alal abdi la yadhkurullaha ta'ala fiha illa kanat alaihi hasratan wa nadamatan. Jadi akan datang pada saatnya gampangane sing nanti hamba itu akan merasa getun karena hari-harinya, waktu-waktunya tidak dibuat zikir kepada Allah. Nah, ya alhamdulillah awake dhewe ya senajan sithik-sithik wektune diiseni zikir barang nggih mboten. Nah, tapi sok ben sampean wah ngerti aku zikir terus nek ngene carane sing ora ana perlu-perlune bangsane sing ngono-ngono kae. Bahasane ngecat omah gawe likuk nak gawe zikir wis pira wae ganjar aku ngoten niku kula somben sampean niku bakal punya rasa penyesalan seperti itu. Bahkan kemarin ada yukol dikatakan oleh salah satu ulama besok kita akan diberi 24 almari oleh Allah. Setiap jam kita itu nanti almarinya sendiri-sendiri. Jam semene tekan semene lemarine iki, jam semene tekan semene lemarine iki. Nanti sampean bisa melihat kembali jam semene semani pada hari Ahad Kliwon. Iki ana isine apa? Mari sampean iso buka dewi-dewi. Disitulah nanti saatnya orang itu menyesal kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Pun ma ahbabta syai'an illa kuntalahu abdan. Ora ana perkara sing kok senengi iki kejaba ndadekake awakmu ki kaya dadi kawulane, kaya dadi budake. Dadi barang-barang sing kok senengi iki persasat ndadekke awakmu ki kaya dadi budake barang mau. Ngawula marang barang mau. Pun sampean akui atau tidak. Sampean seneng ati sampeyan kumantil. Pun sampean niku pikirane mrono terus. Apa-apa sing dipikirke kae terus. Ana apa-apa tuku apa sithik, wah kae engko piye. Alep rungo ning ndi selalu kelingan terus. Ora lali jajane oleh-oleh kaya-kaya iki dadi petikale. Dadi napa jenenge? Napa niku bahasa sing kuasar niku. Jadi petiklake. Itu orang yang mencintai sesuatu. Ana leboke si alon-alon niku nati ya apa ora? Nggih mesti sampean. Pikirane kita itu tajam. Itu kita akan merasakan seperti itu, bahwa sesuatu yang kita cintai akan membuat seperti kita budaknya, akan membuat seperti kita petiklaknya begitu. Kon rono rene kon susah sak penunggalane. Mila enten ngendika al hubbu yu'mi wa yusim. Sing jeneng muni
demen seneng iku iso ndadekake mripat iku picek, iso ndadekake kuping niku budheg. Kandhanana ya ora nggugu. Nggih mboten? Nggih wis. Wis penting rono. Sing penting keturutan. Mulane nek ana wong seneng jaman biyen, nek kapan ana masjid niku enten kentongan, ngilang-ngiling kapan ya kentong-kentong ora kentong-kentong asar. Terus mrono niku padha karo kawulane kentongan. Sebab dhek ngawula kalih kentongane niku kapan ana kentongan mara ning masjid. Lah niku. Menurut tingkatan-tingkatan. Tingkat senenge niku tinggi, ya tingkat pengabdiane karo sing disenengi niku nggih semakin gede. Semakin gede. Wis sapa wae ora nrimo kandhan, wong tua tabrak. Ora urusan, aku lagi seneng. Wis sapa meneh kok kanca-kanca. Dhuwit wis ora pikiran. Wis demi sing tak senengi, dhuwit kontek gak apa-apa. Ngaten mboten? Niku jenenge petiklak ngoten. Nek sampean niku nek seneng kali napa-napa niku potensi yang jenengan senengi itu membuat sampean niku dados kawulane, tertindas. Sampean niku diatur. Nah niku maknane ma'ahbab tasyai'an illa kuntalahu abdan. Mila sing sampean pikirke wa huwa la yuhibbu an takuna li ghairihi abdan. Gusti Allah niku mboten seneng nek kowe iku dadi kawula sak liyane Gusti Allah. Senenge Gusti Allah, ridane Gusti Allah, kowe iku ya dadi kawulane Allah tok, aja dadi kawulane liya-liyane. Aja dadi kawulane mobil, aja dadi kawulane omah, aja dadi kawulane bojo sisan mboten usah. Niku kula cethake sing bojo niki. Sebab nggih kadang-kadang sampean niku dadi kawulane bojo, ora wedi karo Gusti Allah tapi malah wedi karo bojone. Ya apa ora? Wah niki jenenge takwa nggih ngeten niki. Takut kalian istri tua. Kayak ngoten niki. Dados Gusti Allah niku mboten seneng nek sampean kok dadi kawulane, ya dadi kawulane Gusti Allah, tapi uga dadi kawulane barang-barang niku, dadi kawulane dhuwit, dadi kawulane pangkat, dadi kawulane napa-napa. Gusti Allah ora seneng nek Gusti Allah ya murni dateng Gusti Allah. Kados kala wingi nika Gusti Allah mboten seneng ati yang disekutukan, harus khusus kepada Allah. Juga tidak senang pada amal yang disekutukan, amal harus kepada Allah. Bahkan Allah tidak akan memberikan syarair, tidak akan memberikan makrifat-makrifat di dalam hati orang itu ketika hatinya sudah ada yang lain. Ngaten ta wingi nggih? Tes niku. Imam Junaid dawuh ngaten, kowe iku ora bakalan dadi kawula sing nyata-nyata kawula sing apik temenan. Ketika selagi masih ada yang lain yang membuat kamu diperbudak, yang memperbudak kamu. Nikilah istimewane sebutan abdu. Mulane mboten sembarangan sebutan abdu niku. Nabi Isa alaihissalam ini Abdullah. Kanjeng Nabi Muhammad piyambak paling remen nek diceluk Abdullah, abduka wa rasuluka. Seneng itu. Sebab tingkatan abduk niku paling tinggi. Ndak ada yang lain kecuali hanya kepada Allah. Nek kalau sampean kawula-kawula nami kawula-kawula mung jeneng-jeneng tok. Jare kawulane Gusti Allah tenanan tapi atine jek ngawula rono rene. Nah niku. Terus ndak akan bisa orang itu tidak akan napa menika merdeka dari sesuatu. Awake dhewe niku nek dadi kawulane Gusti Allah niku berarti merdeka dari perhambaan segala sesuatu selain Allah. Tidak ada urusan kamu, saya ini hamba Allah. Tidak ada urusan kamu, saya hamba Allah. Jadi dia merdeka dengan siapapun karena dia hanya menjadi hamba Allah, tidak menjadi hamba siapa. Mulakno niku sampeyan ana kawula mukatab niku zaman biyen orang dimiliki oleh gustine oleh orang lain. Bisa dijual, bisa diapa-apakan. Dia bisa merdeka apabila dia mau nyicil,
sebulan misalnya 100.000. Selagi jono cicilan sithik bae, urung kabeh dicicil, urung kabeh dilunasi, tetep ijeh dadi hamba. Ijeh tetep dadi kawula. Engko nek wis beres lagi ora dadi hamba. Lah niku di mana hati kita masih punya keinginan atau masih mengabdi, masih senang pada sesuatu, itu kita masih terikat di situ walaupun kecil bentuknya. Kita belum merdeka yang mutlak, kita belum merdeka seluruhnya. Hati kita masih ditangguh dengan kesenangan ini dan itu. Nah niki angel to niki nggih. Mulane aja wah gedhen rumangsa aku wis apik ngono. Ah angel ra karuan kan ngene. Dari situ saja kita sudah kangelan nggih. Bismillahirrahmanirrahim. La tanfa'uhu ta'atuka wa innama amaraka bihadi wa nahaka an hadihi lima ya'udu alaika. Nah niki wis rada biasa. Ora bakalan manfaati nangone Allah. Taatmu iku ora manfaati ning Allah. Gusti Allah iku ndak butuh pada siapa saja, bahkan pada amalnya siapa saja mboten butuh. Uga maksiatmu nang Gusti Allah ora bakalan merugikan Allah, membahayakan Allah. Karena Allah tidak akan bisa kena sesuatu yang tidak disenangi. Kena sesuatu yang diingkari tidak bisa. Gusti Allah bersih. Lah terus kenapa Gusti Allah perintah? Jadi Gusti Allah ora butuh taati awake dhewe kok perintah kon sembahyang, perintah kon poso, bahkan perintah kon nulungi. Nek wayana perang kon nulungi Gusti Allah. Perintah Gusti Allah niku hanya untuk kepentinganmu piyambak. Kembalinya manfaatnya datang sampeyan, tidak datang Allah. Kena apa sampean kon sembahyang, sampean gen mlebu swarga, gen ora kenang siksa. Kenapa sampean kon ngeten-ngeten? Ora kok gen pangkate Gusti Allah mundhak niku mboten. Wis to sak donya niki arep maksiat kabeh lho. Bagi Allah tidak ada pengaruhnya napa-napa. Kabeh njaluk ngapura karo pangeran, kabeh. Njaluk apa? Dikeki karo pangeran, dikeki kabeh ora mengurangi kekayaan Allah. Taat kabeh tidak akan menaikkan derajat Gusti Allah. Derajat Gusti Allah sudah sempurna. Ndak bisa kurang, ndak bisa lebih. Niki keterangannya ten mriki ngeten, ndak bisa lebih. Apa-apa milik Allah itu sudah mentok. La yazidu fi izzi iqbalu man aqbala alaih wala yanqusu min izzihi idbaru man adbara anhu. Ora bakal nambahi mulyane Allah madhepe wong sing madhep ning Gusti Allah, lan ora bakal ngurangi kemuliaane Allah mungkure wong sing mungkur sangka Gusti Allah. Atau wong sing ora butuh karo pangeran njur Gusti Allah niku kurang kemuliaane mboten. Niku ten hadis, bahkan ten hadis qudsi. Hadis ini mutawatir, lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahid ma zada dzalika fi mulki syai'a walau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahid fa mangka ma naqasa dzalika mim mulki syai'a. Rawahu Muslim. Jadi lamun wong dhisik wong keri menungsa jin kabeh takwa marang Gusti Allah. Kaya takwani Abu Bakar lah upamane. Ora bakal nambahi kerajaane Allah. Kabeh do maksiat kaya maksiate Firaun dateng Gusti Allah ngaku-ngaku dadi pangeran. Ora ngurangi kerajaane Gusti Allah. Nah begitu. Mula ya tapi nggih niku enten donga Kanjeng Nabi niku kadang-kadang donga kula sampean niku kebablasan. Kebablasan. Misale atus ya Allah Gusti nika niru kula mangke nek sampai mati niku tiang-tiang kawula sampean niku do kesasar ora entuk pituduh. Misale sampean berada di satu tempat mriku sing dakwah sampean tok wonge kafir kabeh. Ya Allah Gusti mugi paringi selamat.
mangke nek kula mboten slamet mangke agama sampean mati Gusti. Walah kaya iya ana ngene. Nggih. Terus itulah ini menjadi patokan kita. Taat kita itu tidak akan bisa pengaruh, tidak akan bisa mempengaruhi kepada kekuasaan Allah, kemuliaan Allah. Maksiat kita juga tidak akan bisa merendahkan martabat Allah. Sebab semua sifat-sifat Allah itu sampun mentok. Nah, lajeng kenapa Allah perintah kita untuk ini, untuk itu, ya itu kembalinya untuk diri kita sendiri. Monggo, sampean pengen mlebu swarga apa pengen mlebu neraka. Terus niku perlu kita mengerti, apalagi di awal kitab ini juga ada bahwa yang memasukkan kita ke surga itu bukan amal kita tapi adalah rahmat Allah. Ya, rahmat itu muncul karena amal yang kita lakukan. Ya, amal itu muncul karena pertolongan Allah. Nek dulat-dulet mangke sampean iso dadi bingung. Tapi bingung ini kok ana sing bingung mangke apik, ana sing bingung Allah. Nek bingung sing apik niku bingung sing akhirnya bisa terus lebih memahami karena ijek bingung. Enten sing bingung ngolok niku terus frustasi, lah piye to ngene wis salah ora urusan lah wis mbah. Nggih. Terus semuanya butuh pada Allah. Semuanya butuh pada Allah. Enggak, Gusti Allah ndak butuh pada semuanya. Yang butuh kepada Allah itu selain Allah. Allah tidak butuh kepada selainnya. Nah niku dalam fatwa-fatwa orang-orang ahli tasawuf kata sengaten. Nggih, semanten nggih. Nggih. Alhamdulillah niki ada pelajaran kata sangat terutama yang akhir tadi. Jadi cinta kita kepada sesuatu niku bisa kita membuat terikat pada sesuatu itu. Lah ikatan pada sesuatu itulah yang membuat kita, yang menjadi hambatan kita sampai kepada Allah. Karena apa? Karena Allah tidak senang pada seorang hamba yang dia itu masih terikat kepada orang lain, terikat pada harta benda lain, atau terikat menjadi hamba yang lain. Kalau menjadi hamba Allah yang sesungguhnya, yang dicintai Allah, ya hanya untuk Allah, tidak untuk siapa-siapa. Ini yang kita perjuangkan. Ini harus kita perjuangkan. Jangan kita ampun anulah, ampun rimo, ampun marem dengan ibadah kita sing wis ngene terus lah pokoknya ampun. Mulane ibadah kula sampean niku ora tau mundak-mundak nggih mboten. Awit biyen ki ngene terus karena wis rasane iki wis marem ngene iki cuma rasane wis cukup. Mula kudu ada peningkatan. Iki ati kok ijeh ana seneng karo iki kono iki. Kok ijeh ngene iki piye to? Itu harus terus dikaji terus. Wallah, mesti Allah yang paring. Al-Fatihah.